Panasnya tak lebok nunggu tenaga dalam. Wako, ampek, sesek, terus nek diwatuk kene karo kene panas. Nek ke rumah sakit corona. Gak apa-apa di masih teles. Bismillahirrahmanirrahim. Ampek seseke ilang. Lendir-lendire ilang. Nek bunyi gak iso turu. Sawengi. Sampai jam 12 isu. Mulai bengi sampai jam 12 isu. Wah. Iki macet nek jero. Terus apa sing barengi? Gamal watuk pisan. Iki lek dicekel lara. Ilang lorone. Gak keleken iwak ya. Iki, cekel iki. Lara ora? Nah, cekelen. Lara ora? Loh, kayak sulapan ya. Aneh ya. Marine iki tak goke karo banyu panas iki ya. Bismillahirrahmanirrahim. Lendir-lendir ilang. Tembus ning jero? Sesek ampek ilang. Tembus ning jero dodone? Ning jero jantunge? Ning jero tembus ning jero? Sing loworo gawatuk kene? Tembus ning jero dodone? Nah, ambakane rasane ya, Pak? Lumayan. Limpone ngalami nyempit. Tembus ning jero paru-parune? Tembus ning jero gorokane? Jajal watuk. Kekno. Lara ora kene? Gak lara ya? Temenan? Ora ngapusi? Geger ya. Likat-likat boleh. Pakai banyu panas sampai tenaga dalam. Tembus ning jero? Terus lek turu apa jenengku mesti watuk. Langsung watuk. Lek lungguh ora. Masih miring watuk. Kait gletak ngono iku. Nek gletak langsung watuk. Gak jajal. Ki tembus ning jero lambunge? Panas apa anu? Hangat.
Sampeyan gadah tembus ning jero-jero. Bene ana sing darah beku-beku, bene cair, dadi radang iku ya ta. Sangka darah sing beku ning anu iku. Nek gak dicairno, gak iso turu awan bengi. Watuk neh. Dicairno ngene. Gak wis. Ana corona ilang. Sak nang weteng-weteng gak sawengkil ngono. Nggih, sakit. Tembus di jero teke. Nggih. Bene tak teles wis ya. Timbangane wis pirang wulan? Bilang iku sing nembet. Oh, pirang dina? Nggih. Ana 3 titik. 3 dina. Ate preksa gak wani ngerti lek langsung kena corona. Nggih. Dan bidan ya ora. Suntik entok. Wong TBC saiki corona. Dokter iki. Rumah sakit nyambang pilek langsung dikarantina corona.